pawartos. Pangertosan pawartos. Pawartos inggih menika katrangan ingkang saged nyukani pangertosan babagan fakta, prastawa utawi gagasan enggal ingkang leres, narik kawigaten utawi penting tumrap tiyang kathah. Wujud pawartos. Sepisan lisan, kalih tulis. Lisan menika ingkang wujud swanten kagiyaraken lumantar TV, radio utawi kanal pawartos. Tulis menika ingkang wujud seratan kaserat ing ariwarti, kalawarti utawi situs web lan media sosial. Sipat pawartos. Setunggal, fakta utawi prastawa ingkang sakleresipun. Kalih, aktual, pawartos ingkang dipun giyaraken enggal. 3, objektif, boten ngaboti salah satunggaling kelompok utawi pribadi. Sekawan, lugas, basanipun gampil dipun pahami utawi komunikatif, boten ngginakaken tembung rinengga. Gangsal, cekak aos, anggenipun ngandharaken namung ingkang wigatos boten ngayawara. 6. Narik kawigatosan kangge dipun simak déning tiyang kathah. Unsur pawartos utawi 5W1H. Sepisan, apa utawi what. Kalih, sinten utawi who. 3. Kapan utawi when. Sekawan, ing pundi utawi where. Gangsal, wonten menapa utawi why. 6. Kados pundi utawi how. Wosing pawartos dumunung ing unsur pawartos, utamanipun unsur what minangka irah-irahan. Perangan teks pawartos. Setunggal, irah-irahan utawi headline. Headline utawi judul limrahipun dipun sartani anak judul. Ginanipun gampilaken para pamaos supados enggal mangertosi prastawa menapa mawon ingkang badhe dipun andharaken. Kalih, baris tanggal utawi deadline. Limrahipun, deadline kaserat nama media massa, ariwarti utawi kalawarti, papan panggenan prastawa, ugi tanggal dumadosipun prastawa kasebat. 3. Teras utawi lead utawi intro. Teras pawartos minangka perangan ingkang paling wigatos. Menika minangka gambaran sedaya isi pawartos nanging awujud cekak aos utawi ringkes. Limrahipun kaserat wonten ing paragraf kapisan. Sekawan, tubuh utawi body. Menika minangka wosing pawartos. Isinipun kados dene prastawa utawi informasi ingkang bakal dipun laporaken ngangge basa ingkang singkat, cetha lan ringkes. Bodi ugi sinebut bagian pangrembakan pawartos déning penulis. Tuladha pawartos. Kirab budaya Desa Soropaten. Kangge mahargya warsa enggal 1937 Hijriah, warga Desa Soropaten, Kecamatan Karanganom, Kabupaten Klaten, Jawa Tengah, nggelar kirab budaya. Krida ajeg dipun gelar saben wulan sura ing pendhapi pasarean Kyai Karsorejo. Kirab dipun estreni déning warga Desa Soropaten lan sak kiwa tengenipun. Ngarak gunungan wulu wedaling bumi sarta dipun regengaken manika krida seni antawisipun topeng ireng lan reog. Nempuh lampah 1 kilometer. Saksampunipun kirab, gunungan dipun rayah dening warga, dene puncaking krida dipun adani pagelaran Ringgit Purwa. Ancasipun kangge ngleluri kagungan budaya adiluhung ingkang dipun tindakaken kanthi turun-temurun sarta kangge enget-enget labuh labet Kyai Karsorejo, satunggaling pejuang saking desa kasebat.
Kajawi warga Désa Soropaten, warga Désa Brangkal Kecamatan Karanganom malam Kemis 21 Oktober kala wingi ugi ngadeni upacara bersih désa kanthi nanggep ringgit purwa ing Pendapi Pasarean Seneng. Pagelaran ringgit katindakaken dening Dalang Ki Bagong Darmono babar lampahan Sudamala. Upacara bersih désa mengku ancas kangge memetri kagunan budaya adiluhung sarta kangge silaturahmi ing antawisipun warga. Analisis unsur utawi wos pawartos. Apa adicara kirab budaya Désa Soropaten? Sapa warga Désa Soropaten? Kapan saben wulan sura? Ing ngendi Pendopo Pasarean Kyai Karsorejo? Nangapa kanggo ngleluri kagunan budaya adiluhung lan pengemut jasa Kyai Karsorejo? Kepriye kanthi ngarak gunungan wulu wedaling bumi sarta dipun regengaken krida seni antawisipun topeng ireng lan reog nempuh lampah 1 kilometer puncak ing krida dipun adani pagelaran ringgit purwa. Analisis perangan pawartos. Headline. Deadline. Lead. Body. Suka panyaruwe marang pawartos. Suka panyaruwe utawi tanggapan menika inggih marang sipat lan unsur pawartos. Anggenipun nyukani tanggapan inggih kedah ingkang sepisan nggunakaken ukara cekak lan kasusun sae. Kalih bab ingkang dipun tanggapi cetha. 3 tembung lan ukara gampil dipun pahami. Sekawan wonten pawadan utawi alasan logis lan bukti relevan. Gangsal evaluatif lan objektif.